Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Arjuna Anjani Official. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Tonton videonya sampai selesai agar tidak ada kesalahpahaman saat menilai sebuah tayangan. Terima kasih. Salam budaya. Bumine panas, langit peteng, angine ngidit nggawa penyakit, donya kebak bencana, katrajang bejat napsune menungso, ngisor dhuwur kisruh lan giduh, sing pinter malah keblinger. Wong pangkat ngumbar maksiat, kekudung wulang syariat, kekudung wulang syariat kanggo mecah kerukunaning umat. Adat budaya meserno, jati dirine bangsa kadesek, patrape menungso sing kelakuane kaya sono. Ah, mbegegeg ugeg-ugeg sadulita, hemel hemel lae lae. Ndara, Ndara Arjuna, kula sawang dika ketingal bingung kaya dene wong linglung. Enten napa, Gus? Keparenga paring dawuh dumateng kang abdi kula pun Semar Badranaya. Semar tinitah dadi pamong. Ken momong satriya kang hambek budi luhur. Semar ugi jinejer dadi batur kang suraose pangembating pitutur. Sinten ngertos? Sinten ngertos tutur kula, sembur kula saged ngudari reruwet madhangaken pepeteng handika Ndara Arjuna. Suwawi, suwawi kula aturi paring dawuh, Den. Kakang Semar Badranaya, ya mung Kakang Semar kang bisa dadi obor pepadhang tumrap atine Janaka. Kakang nandes nandes sajroning atiku nalikane Janaka ngambah alam pangimpen Kiai. Ah, mung perkara ngimpi, Gus. Iya, Kakang. Ah, gek nyupena napa ndika Ndara Arjuna ngimpi napa? Kakang, ana sajroning alam pangimpen Janaka kaya mangku wujuding rembulan. Saya sangsayaning suwe, rembulan mau kaya dene seratan dewa nagari. Lamun to kawaca ana seratane utawa ana tulisane, ya kuwi wahyu katentreman, wahyuning toh jali. Kakang Semar, iki kira-kira mujudake sasmita apa tumrap Dananjaya Kiai? Ah, lae lae. Semareka den prayitna semurire eka ambalik titiyani gantayani Trisanya purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milang ana lintang Bima Sakti. Gusti, Gusti kula Ndara Janaka wajib ngunjukaken syukur dhateng Gusti ingkang murbeng jagat. Awit napa? Awit mboten sadengah titah, mboten ta sabenta jalma ingkang saged ngimpi utawi nyupena wujudipun mangku rembulan kala wau, Den. Lah banjur rembulan kang tak pangku mau mengku werdi apa Kakang Semar? Ndara, Rembulan niku sasmitaning kamulyan lan kanugrahan. Rembulan kadidene seratan Dewa Nagari menawi den waos wahyu katentreman utawi wahyuning Tohjali. Cekak cukupe den. Cekak cukupe ing ripalenggahan sakmangke Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wujudipun wahyu Tohjali ingkang mengku prasimbol wahyuning kamulyan, wahyuning katentreman. Wahyu Tohjali, toh niku tegese pangorbanan. Jali niku saka tembung jalu ingkang mengku werdi putra. Sapa wae? Sapa wae sing bisa kecondhokan wujudipun wahyu Tohjali menika ing benjang. Ing benjang tedak turunipun badhe dados ratu ingkang gedhe pangaribawanipun. Ning inggih niku wau kedah dipun tatahi langkung rumiyin. Lah banjur sranane aku kudu kepriye Kyai? Ngaten nggih Gus. Ibarate gelas niku arep diiseni banyu, gelase niku kudu resik dhisik. Sami yen to manungsa badhe kecondhokan wahyu, niku atine kudu resik dhisik. Luar saka dedosan ingkang sinandang. Luar saka dedosan kang sinandang kuwi lire kepriye Kakang Semar? Tumrap Semar Badranaya titah gesang wonten madyapada niku duwe dosa rong perangan. Siji dosa karo sing gawe urip, loro dosa karo alam. Menawi menungsa duwe dosa kali sing gawe jagat, niku penak, etung-etungane niku penak. Senadyan to pitung gunung tumpuk undung, dosa ndika Ndara Janaka, nanging kalamunta nyuwun pangapura kanthi tumemen mesti bakale diparingi pangapura. Mergi Gusti niku maha pangapura. Sing jenenge maha niku sak nginggile linuwih mesti diparingi pangapura. Ning sing abot niku menawi menungsa kagungan dosa kalian alam. Yen menungsa duwe dosa karo alam, ora gelem nyuwun ngapura karo alam, tan wurunga dadi menungsa sing apes, bebasan suket godhong nyerimpeti laku, krikil watu nyandungi laku. Niku tenan, Den. Dosa karo alam kuwi jlentrehe kepriye Kyai Semar? Ndika mesti mboten krasa. Wiwit panjenengan lair cenger wonten madyapada niku sampeyan mboten dhewe, sampeyan mboten ijen. Ning Gusti niku paring kanca, wujute anasir patang perkara. Bumi, geni, banyu, angin sing ngancani ndika sarinane sawengine. Inggih niku sing nyengkuyung gegayuhan jengandika. Nek inggih niku sing malang-malangi gegayuhan sampeyan. Monggo. Monggo ta sakniki belajar srawung kalih alam. Srawung karo bumi iki kepiye? Srawung kalih geni niku piye karo banyu piye? Kang sarta srawung karo angin niku kepripun? Nglebur dosa. Kula tak takon Semar tak tanglet. Sampeyan napa tau? Sampeyan napa tau ngelengke wanci ora ketang sak menit rong menit nyuwun ngapura kalian bumi, njaluk ngapura kalih geni, kalih banyu, kalih angin. Pun nate dereng. Caritaning satriya linuwih kang maredhi mring kautaman praptane putra ulun Ratu Tunggul Malaya bocah bagus bocah sigit si Dewasrani. Lakar kaluhuran sabda paduka Hyang Adi Pukulun kang putra pun Dewasrani ngaturaken sembah pangabekti kula mugi konjuk Rama Pukulun manikmaya. Ya ya nggir bocah bagus Dewasrani wis ulun tampa ora liwat pangestuku tumrapa marang jeneng kita Dewasrani. Nuwun inggih paring pangestu saking Kanjeng Rama kula tampi ing asta kekalih dadosa jimat paripih. Njanur gunung kadingaren jeneng kita Dewasrani prapta ana kahyangan Suralaya. Sajak ana undraning perkara mara coba sajarwa. Rama Pukulun waleh-waleh menapa cetha ngegla tanpa warana jagat sampun nyekseni umat sampun ngakoni. Mbok bilih kula menika putra paduka ingkang sakmangke jumeneng nata wonten ing negari kula Tunggul Malaya. Kamangka sipating Nalendra menika saged anyakrawati ambau denda kebak ing kawibawan sumunar pangaribawanipun menawi kedah hangregem wujudipun wahyuning ratu. Mongko kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata ngandharaken mbok bilih ing ripalenggahan sakmangke Jawata badhe nurunaken kanugrahan wahyuning kanarendran, wahyuning ratu, wahyuning kamulyan sarta wahyuning katentreman ingkang ingaranan wahyu toh jali. Nyuwun sewu Kanjeng Rama Pukulun, menawi Dewasrani nggayuh wahyu toh jali kok ngantos gagal. Dewasrani nggayuh wahyu toh jali kok ngantos boten kasembadan. Kinten-kinten ingkang lingsem, ingkang isin namung Dewasrani menapa tiyang sepih sepuhipun ingkang badhe kewirangan Rama Pukulun. Agyatare sangkaperangu ore nanggul kinempit kempit do sangaret ananing bawana ong ya si tukang walang adi, ya si tukang sing tias, ya si tukang kudu garing. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Dewasrani. Nadyan dikaya ngapa lan kepriye wong rembukan kuwi luwih becik ditata. Yen pancen kepengin njaluk pambiyantu kelawan panjenengan ulun supaya jeneng kita ngentukke wujude kanugrahan, ora sah ndadak ngancam ngincim marang bapakmu. Inggih, nyuwun pangapunten. Sedaya kala wau inggih awit saking sruning manah kula. Kepengin anggaduh kanugrahan wujudipun wahyu toh jali kala wau Rama Pukulun. Iya, nadyan dikaya ngapa lan kepiye ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Pun Rama duwe srana supaya wahyu luwih gampang dientukake dening Dewasrani. Kados pundi srananipun, kados pundi caranipun do Kanjeng Rama? Dewasrani, manungsa kang asring nampa kanugrahan saka dewa kudu disirnake luwih dhisik. Kamangka Kamangka sak lumahing bawana sak kureping akasa ora ana jalma kang kulina anggaduh wujuding wahyu kejaba mung para Pandhawa. Ora ana dalan liya. Ora ana dalan liya supaya jeneng kita Dewasrani ngregem wujute wahyu toh jali kejaba mung nganggo cara Pandhawa kudu dipateni. Rama Pukulun, margi pundi ingkang paduka tempuh supados para Pandhawa sirna Kanjeng Rama? Hayuwa kaget pun Rama kang bakal salin wujud. Dewasrani. Pandhita Akarya wangsit benda gombang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Lah kok menika Kanjeng Rama salin wujud dados satunggiling pandhita? Dewasrani, ya kanthi cara mangkene pun Rama bakal bisa nggoleki lenane para Pandhawa supaya ora kawanguran dening kawula akeh. Ing ri palungguhan sakmengko negara Ngamarta bakal tak orak-arik sing dadi katentremane, tak osak-asik sing dadi kerukunane. Eling-eling, eling-eling abang ijo banger bacin butek beninging tumrap jagat saisine kuwi ana astane Bathara Guru. Mula kang mangkono Dewasrani, yen jeneng kita kepingin antuk wahyu toh jali, kudu bisa mbudidaya patine menungso kang duwe hambek sinatriya. Menungso kang duwe hambek sinatriya, manungsa kang asring nampa kanugrahan ora ana liya muhung para Pandhawa. Pun Rama kang salin wujud dadi pendhita bakal luwih gampang anggone bakal ngorak-arik kerukunan kang sarta katentremane para Pandhawa sawarga gung kang mapan ana negara Ngamarta. Pun Rama kang bakal bebantu muntapake Pandhawa ana ing neraka jahanam Dewasrani. Sinabek. Sembah bekti kula mugi konjuk duh Koko Prabu. Iya iya cah loro wis ndak tampa. Sakwuse jeneng sira kadang-kadangku para Pandhawa padha satata lenggah ana ing pendhapa agung negara Ngamarta. Yektine yektine wis golong geleng kang gilik dadi gegayuhane sarta panggantane para Pandhawa anggone bakal memayu hayuning jagat Ngamarta. Kejaba saka kuwi Yayi, waliken rasamu kabeh ndadekno sumurupmu. Puntadewa sak kadang para Pandhawa mono perangane titah ingkang tansah gandrung kelawan kerukunan. Para Pandhawa wiwit biyen nganti ripalungguhan iki tansah gandrung marang katentreman. Merga mungguhe Puntadewa ora ana gaman kang ampuh kejaba mung gaman kerukunan. Tuladane para kusuma bangsa rumuhun senadyan mung kanthi gaman pring kang dilincipi, nanging lamun to nunggal niat, tunggal tekad kang sarta tunggal kiblat, yekti ing kono bakal awoh marang kamardikan lan kasantosan. Kejaba saka kuwi Yayi, pun kakang uga wis mangesti lan nindakake apa kang dadi dawing rasuling Gusti ingkang pungkasan. Ingkang wose negara bakale tentrem, kraton bakale ayem, lamun to bisa mawujud limang perkara. Ya kuwi antarane siji, ilmune para brahmana, resi, kiai lan ulama kang diamalake. Tegese kawruh babakan kautaman kanggo srana hayune sagung dumadi. Angka loro, adile para pangarsa praja. Awit keadilaning para pimpinan ingkang bakal nggawa katentremane para kawula dasih. Angka telu, negara bakale ayem kang sarta tentrem sinurung ibadahe para kawula anggone tigen mugen pangideping cipta pasrah sumarah marang purbaning Hyang Manon. Angka papat, ya kuwi patuhe para sentana lan para kawula marang paugraning agama lan pranatan hukum praja kang wis gumathok. Dene ingkang pungkasan Yayi, negara bakale ayem lan tentrem lamun to disumbang dongane para fakir miskin. Lah saka pangrasane Puntadewa, saka pangrasane pun kakang bab sing tak andharake kabeh mau wis ndak tindakake kanthi bener becik. Ning yo gene Yayi, nanging yo gene pacoban ingkang animbrung negara Ngamarta ora mendha nanging malah sangsaya handadra. Siang pantaraning ratri pacoban silih gumanti, yen miturut gagasanmu pun kakang iki kudu kepriye Wejasena? Hanjrah kang puspita rum kasiliring samirana mrih om sekar gadung ko ngas Gandanyo ong maweh raras renaning driya ong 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 ong. Aku dhewe ya rumangsa bingung bilunglungan. Werkudara melu prihatin yen gagas kahanane negara Ngamarta. Mbarep kakangku, durung maneh kahanan Ngamarta kang kebak ing ruhara, kahanan Ngamarta kang kebak ing bebendu, kebak ing bencana. Gunung jeblok mahanani panangise para kawula dasih. Banjir bandang glandang nyawane wong pirang-pirang. Lindu prakempa mahanani ilange nyawa. Ora mung kuwi, saperangan cilik ingkang dumadi saka para nom-noman wis tetel sing dadi tata kramane. Ora gelem ngajeni marang pangarsa praja, ora gelem ngajeni marang pejabating negara. Ketitik ketitik ora wigih areringa lamun ta ratu mutusake apa wae ora cocok karo kekarepane, banjur nindakake unjuk rasa saben dina. Wis budaya ana kutha gara negara Ngamarta. Kamangka kamangka kalamun dumadi unjuk rasa ora wurunga sing dadaki ya Werkudara. Merga aku dadi manggalaning senopati. Gelem ora gelem Werkudara dibenturke karo kawula dasih. Mongko nyatane kewajibane Werkudara kuwi ngayomi mring para kawula, ning ya gene malah bengkerengan dhewe karo kawulane. Nanging yen Werkudara mung meneng wae ora gelem ngreksa kayuwanane praja, ora ngreksa marang kawibawane ratu, tegese aku dadi senopati kang ora bisa netepi marang jejibahan. Nanging yen aku kon ngrejang lan nyiksa marang kawula kang padha unjuk rasa, lire kabeh mau cengkah kelawan batinku. Maknane uripe Werkudara malih ora kanggo ngayomi para kawula, nanging malah kangge ngidak marang para kawula dasih. Yen ana lelakon kang kaya mangkene iki njur kepiye? Aku ndok kon sabar ngadepi para kawula dasih, nanging wong sabar kuwi kabeh ya ana watese. Yen tembunge kawula sing bengak-bengok tansah nyacat mring pamarentah negara Ngamarta babar pisan ora tau tak gagas. Ning yen tumindake wis milar saka pernatan, ngrusak wewangunan, ngobong papan sing dadi kebutuhane para bebrayan agung, mongko ora mung awan, ning kepara nganti tengah wengi liyane padha netepi pangibadah, parandene anane mung bandem-bandeman. Aku dadi prajurit yen kaya mangkene iki matiku ora merga mati ana madyaning palagan, nanging matiku merga saka bingunge rasaku nggagas negaraku sing kaya ngene kahanane. negara Ngamarta kene sinuwun. Iya iya panemban. Anggonmu prapta yekti mahanani padange rasa, anggonku tansah kagubel ing rasa sungkawa. Prasasat lumaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu. Merga dayane para brahmana ingkang rina wengine tansah puji dikir mantra rahayu. Yekti bakal anjurung Ngamarta tumuju ing karahayon. Nora liwat diprayogakne anggonmu pinarak lelenggahan ya panemban. Matur nuwun Sang Prabu. Ndak kira kaya ora kurang prayoga anggonku seba. Lan aja ndadekke gerahing penggalih krana aku ora basa karo kowe. Ditepungke wae aku pendhita kleyang kabur kanginan dene peparapku Begawan Cekok Taruna. Begawan Cekok Taruna. Cekok Taruna kuwi, cekok ki tegese jamu, taruna tegese bocah enom. Jamuku ki ya cah enom-enom kuwi. Ngono manemban. Banjur pripun? Wigatine panemban sowan ana negara Ngamarta ngene. Yektine waleh-waleh menapa? Aku sowan ana setinggil praja Indraprasta kene iki makili saperangan para brahmana, para pendhita, para kiai lan ulama ingkang mapan ana negara Ngamarta. Kang dina sakmengko lagi mrihatinake kahanan kang gumelar ana negara Ngamarta kene. Maknane kepiye panemban? Nuwun sewu. Para brahmana kang sarta para kiai kang mapan ana ing negara Ngamarta kene iki gumun setahun jembleng serendeng. Kenang apa kok paugeran utawa dasar negara sing diugemi dening para Pandhawa mapan ana Ngamarta kene kok ora nganggo paugeraning agama suci, nanging malah gondelan karo sing jenenge jimat jamus kalima sada. Kuwi dosa gedhe lho sinuwun, kuwi dosa gedhe. Sabanjure angka loro sing diprihatinake karo para brahmana kang mapan ana negara Ngamarta angka loro ya kuwi kenang apa wong-wong Ngamarta kok tansah nindakake adat lan budaya. Kayata sadranan, wilujengan utawa slametan, genduren lan merti dusun lan sak liyane lan sak panunggalane. Kamangka wis cetha ngegla sing tanpa warana, lamun kuwi kabeh ora ana tuntunane tumrap agama suci. Agama kuwi wis nemtokake tata cara lan cak-cakane wong ibadah. Ning kenang apa? Nanging kenang apa kok wong-wong Ngamarta kok gawe tatanan dhewe? Mula Sang Prabu, mumpung durung kedlarung-dlarung, ayo tak kanthi Pandhawa lan para kawula ing Ngamarta. Aja nganti baleni kelakuan sing wis dilakoni. Wiwit dina iki ayo padha nindakake mertobat, mertobat bebarengan. Ing pamrih bumi Ngamarta bisa ayem, ayem tentrem, wekasane manggih rahayu. Dene carane mertobat, carane mertobat ya kuwi antarane siji, adat lan budaya kudu diilangi saka bumi Ngamarta. Kuwi angka siji. Dene angka loro carane mertobat ya kuwi kabeh pusaka kraton Ngamarta kudu dilarung jroning segara. Dene ingkang angka telu carane mertobat, wiwit dina iki Negara Ngamarta aja nganggo paugeran utawa dasar Kalimasada. Ning kudu awawaton utawa adhedhasar agama suci. Yen Pandhawa gelem manut kelawan apa sing dadi aturku kabeh, nganti kapan wae aku bakal nyengkuyung Prabu Puntadewa anggone dadi ratu mapan ana negara Ngamarta kene. Wang-wang kunta kumbul padang getih sayang gongkara gadane ora mobat habit wah panemban panemban begawan Cekok Taruna. Iki Raden Bimasena ya Raden Werkudara. Syukur yen kowe wis weruh karo aku. Mingset sing dadi lungguhmu gene kowe. Panemban. Panemban Cekok Taruna. Dina iki tak jaluk aja mbebidung rasane mbarep kakangku. Mergo Ratu Ngamarta dina iki lagi giduh rasane. Mergo ilange si Janaka kang tanpa pepuyan. Ilange Janaka kuwi mergo Ngamarta kene hawane sumuk. Ngamarta hawane panas. Krana Pandhawa ora bener anggone ngibadah. Ora bener anggone nenuntun marang kawula supaya ngugemi marang syariating pangeran. Malah padha nyembah-nyembah wujude jimat jamus Kalimasada sing wis nyata tabrakan karo ajaran agama. Yo. Dadi cekak cukupe. Dina iki Pandhawa ndok kongkon supaya nglarung wujude jimat jamus Kalimasada. Iya, pancen bener. Manuta kelawan aku. Dina iki uga jimat Kalimasada wenehno aku tak larunge ana sajroning segara. Cangkemmu meneng luwih dhisik. Ndadekno sumurupmu. Kalimasada biyen dituku nganggo sarana laku. Dituku sarana prihatin sesirih lan sak piturute. Aku njaluk kanthi banget reganono Kalimasada sithik wae. Karepmu piye Werkudara? Yen pancen Kalimasada ndok kon nglarung, aja Puntadewa sing ndok kon nglarung. Nanging sing nglarung kudu kowe dhewe. Yen pancen kaya mengkono, endi Kalimasada tak jaluke? Aja mbok jaluk nanging kudu ndok tuku. Pira ajine Kalimasada? Bakal tak bayar kenceng, ora utang ora semaya. Babakan regane Kalimasada pira, aja rembukan ning kene. Saru yen disawang wong pirang-pirang, aku njaluk paseksen. Kowe njaluk paseksen apa? Murid-muridmu sing sekti, murid-muridmu sing digdaya kabeh samaptakno. Murid-muridmu kudu samapta ing gati sawigoing diri jangkep sak gegamane. Njaluk seksi wae kok dadak nganggo murid-muridku. Gelem ora gelem syarate ya kuwi. Kenang apa nyang-nyangan regane Kalimasada kok ora ning kene wae? Engko aku ora iso njupuk bathi nek ning kene. Oh iya. Kudu ning njaba? Kudu ning njaba. Ya. Yen pancen kaya mengkono besok kapan wancine? Ora usah dadak ngenteni sesuk-sesuk. Dina iki wancine bedhug tengangi aku bakal methuki Begawan Cekok Taruna. Ya. Yen pancen kaya mengkono tegese Werkudara wis tinarbuka sing dadi rasane. Ngerti karo bebener pana ing kautaman lan sumurup ing reh panembah jati. Yen pancen mengkono, sinuwun punta, aku bakal nyuwun pamit. Aku bakal ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta. Kang sarta nganti marang murid-muridku kabeh. Iya ya panemban aja ninggal duga lan prayoga. Raden Werkudara aku njaluk pamit ya Raden. Ya, panemban Begawan Cekok Taruna sing ati-ati muga-muga lepaso paranmu jembara kuburmu kowe. Yayi Werkudara, apa ora menggalih to, Di? Iki mengko sisip sembire luput katuranggane, mesti kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Kowe gelem ora gelem iki mengko mesti bakal bentrok karo kiai, bentrok karo para brahmana. Musuhmu gelem ora gelem para pendhita lan para ahlul kang ahlul marang agama. Werkudara, kiai-kiai apa? Apa dikira aku ora apal karo bangsane Cekok Taruna? Kae ketoke wong alim nanging sejatine alime alim pulasan. Jaba putih jero kuning. Kepinterane babakan agama mung kanggo mecah marang kerukunaning umat. Pintere mung kanggo ngubupi lan ngompori para kawula supaya ora padha rukun. Jaluke menangan, rumangsa paling sekti, rumangsa paling pinter. Perkara iki karepen Werkudara sing dadaki mbarep kakangku. Iya. Kahanan sing kaya mangkene iki sing dadekake negara rusak ya, Di. Sakwuse ana brahmana, para-para kang ahlul ing agama, lah kok malah ambyur sajroning kahanan negara kang magepokan kelawan jabatan utawa kalenggahan. Tegese para-para kiai kang mendem marang jabatan kuwi wis babar pisan, ora kena digugu kang sarta diugemi sing dadi rembuke. Ora kena digugu apa sing dadi kandhane. Iya, pancen bener kaya mengkono. Malah kepara. Malah kepara aku njaluk pamit. Yen iki mengko ana payo-payo Werkudara sing bakal tanggung jawab. Ya. Jletheng Kresna kakangku sing rawuh. Iya Werkudara. Apa to darunane pun Kakang nganti Yayi Setyaki praptana negara Ngamarta merga kembang rawat-rawat ujare mbok bakul sinambi wara. Dina iki para Pandhawa nandhang kingkin. Kejaba prahara kang animbrung jagat Ngamarta, sinurung kadangku Madukara Arjuna utawa Janaka murca kang tanpa wangenan. Kabar kuwi mau kabar kang kabur apa kabar kang kababar ing kasunyatan Sena? Iya, pancen bener. Kabar sing ndok tampa kalamun ripalungguhan iki Ngamarta lagi kisruh. Ngamarta kahanane lagi giduh. Barengi lungane jlamprong sing tanpa pamit. Mbok menawa babakan Janaka kudune Yayi Werkudara wis apal. Yayi Werkudara kudune wis apal yen Yayi Janaka kuwi ilang saka negara, ora bakal uwal saka teleng-telung perangan, ya kuwi antarane Wiku Aldaka, Payo Katyuping Rana lan Wanodya Jinatukrama. Lungane Janaka kuwi yen ora meguru ana ngarsane pendhita sing wegik, ya mesti maju perang jinejer dadi dutane ngadil. Yen ora ngono, lungane Janaka mesti nginepi perawan ngendi ngono. Janaka, iya mosok Yayi Wejasena ora apal? Iya. Nanging Janaka iki mbok yo mikir. Aja mburu karo senenge dhewe. Ngamarta lagi ruwet, Pandhawa tanpa Janaka kaya sayur tanpa garam. Yen Janaka ora mangkat bingung kabeh sak rombongan. Nek Janaka ora mangkat bingung kabeh sak rombongan. Bingung klenengane apa? Ngono iki Janaka mbok mikir. Ngesik, ngesik. Neng tak wawas. Lungane Janaka mesti ana sambung rapet gandeng cenenge kelawan memala kang animbrung negara Ngamarta iki supaya enggal pundhat. Ngesik, lah kowe kok dampyak-dampyak arep menyang ngendi? Ngamarta geger. Gegere Ngamarta mungsuh sing abot kuwi dudu mungsuh saka njaban rangkah, nanging mungsuh saka jero negara kuwi dhewe. Lho, tek ngono dasarmu apa? Sak mengko perangan gedhe para brahmana lan pendhita ing negara Ngamarta padha ngenekake unjuk rasa. Njaluk ganti dasaring negara Kalimasada nganggo dasare agamane dhewe-dhewe manut kelawan kapercayane para resi-resi kuwi mau. Babakan iki kudu enggal dirampungke jliteng Kresna kakangku. Kalimasada kudu digondheli kenceng. Mula kuwi Mara gage Siyadi minangka dadi prajuriting negara kudu njejegake hukum kanthi sak bener-benere kang sarta saadil-adile. Yen ana pawongan sing bakal ngogak-ngogak banyu bening katentremaning para kawula wajib disingkirake saka bumi Ngamarta, Yayi. Pandongamu sing tak jaluk. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Kowe pranaan Pandhawa kudu melu jumangkah, kudu melu kumrembyah. Ngestaken dawuh Rama Kyai, ngestaken dawuh Rama Kyai. Ya, ngestokke dawuhmu, Babe. Prajurit Dwaramati ora gelem keri. Yayi Setyaki. Kula wonten dawuh duh Koko Prabu Amiji dumateng keng rayipun Setyaki. Manunggalo kekuatan kelawan barisan saka negara Ngamarta. Eleng-eleng Pandhawa lan Prabu Kresna ngibarat kereta jaran sakusire. Dadi lamun ana bebaya kang bakal ngancam ngincim marang kawilujengane kadang para Pandhawa, prajurit Dwaramati aja mung meneng wae. Lho niki sendika ngestaken dawuh Koko Prabu. Krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman aja nganti kaya bocah cilik sing dadi lakumu. He, Setyaki Singa Mulanjaya. Wih, kalilan madal pasilan. Kumreh kang bala lumares. Budhaling madya kuswa warna warna pusana.